yang bakal kami suguhkan merupakan permintaan khusus dari panitia penyelenggara Mapag Sri yang kiranya tidak bisa kita ganggu gugat. Dan kami sampaikan permohonan maaf sebelumnya, permohonan maaf yang seagung-agungnya kepada Pilih Sepuh, tokoh masyarakat, pakar sejarah, pengawat cerita dan legenda. Apabila dalam alur cerita di dalamnya terdapat sebuah kesalahan kejanggalan, tutur kata bahasa, tingkah laku, canda yang kelepasan, nyuwun dipun ampura yang seagung-agungnya. Baik hadirin tercinta Kancaisme Pandemen Sandiwara, pada edisi show Wira Mandala Rabu 7 Mei 2025 di acara Mapag Sri, Desa Sleman Lor, Kecamatan Sliek, Kabupaten Indramayu, segera dengan bangga akan mempersembahkan pagelaran mimbar cerita di Legenda Sejarah dari atas nama kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara. Dengan bangga Wira Mandala Sandiwara, ini malam pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Petaka Rungkat Alas Kesambi. Petaka Rungkat Alas Kesambi dalam serial Asal Usul Bendungan Wira Kapolo. Sasi ayu ing wayahe surem-surem kalian mendung latar bit sakaroban waring ya netra-netan ketinggal kebek dening lon layang kebayan yang karaga separo kegawang angin
Gerem-gerem suarane rota denawang kepirang sing katabian rame-rame suarane lamat-lamat ngawang-ngawang kepirang sing ketebian kaya krungu makaya beli mamae putra bos barang antik saking jati barang matur kesuwun mamae putra bos barang antik saking jati barang sarang timpet ese gede timpet es ayah hari payah nida mas tatuke gede mas apri gede ayah hari payah nida matur kesuwun minangkane timpet es mimi hajat sarini sing kenok jense kami rengaken sarang kang tuwaru wong sing paling ganteng dewe ibu kuwaru mamae puja kami rengaken mamah nini minangkane bos Wiramandala dewe minangkane kami rengaken mame toto mimi toto sing bebata merah matur kesuwun ayahe denok pun denok minangkakan ditembang sarang noki ini keding noki ini saking Sleman aja sawas mamae Albi mimi dandi mamae dandi medandi minangkane kang ditembang mimi sate bos kain dewe mimi sate minangkane bos kain dewe sarang mas tak perlu dikang ditembang goni dewe sarang mama lurat tirmani di PTS kang ditembangi ayah alik ayah di damas tatu sarang mas sapri gede Imitalia noki ini gede saking Sleman dewe silik sapa gedeng sumedot marasane ati sumedot marasane ati berkil kalirun tak dermaga poka turun tekan waktu wawite agung
yen wangsul balelentangan Kang Malang Irin Sleman Mas Boy Megeding aja ngalit tim PTS ayah Nida ayah Alip Mas Datuk Keding Mame Trisno sing duwe putra ratu sayur dewek saking pasar Jati Barang ge Mame Trisno aya pasangan minangkane acal sadewa dewek acal pigabenang Mamaku Sleman Kidul serang bos Aulia sayur minangkane aya arkan putih ya jenengan aku bos Aulia sayur minangkane aya arkan sesampune matur kesuwun manggon ananing kali wira kempolo carembasane aku tes putih Bapak Poldes Sleman Lor Dewek sareng waraksa wajib Sleman Lor manggon ananing kaliwira carembasane aku endon takraning taun anang ini waktu-waktu pian tak rasa kakene beda kelawan pranti dining dina Mamacet gawe Sleman Lor Dewek mimit sap gawe kang ditembangani kadlenge kali wira kempolo muncak kadlenge banyu ning waktu kieu ya senajana ning waktu kieu ananing panggonane aku sareng kapai payu sing bepolet pasar Jati Barang sareng bos sapong lumpuh indah sayur kadlenge sejen angin kaya dene tes putih wis ora ngrasaknane bawasane ananing
kalik yaiku Wirakempolo wisana tanda-tanda di waktu kini wong becik pasti ketitik sareng calon majikane Keding minangkane saking Bud Depok sing mirangan aprabli weruh ananing panggulun aku kali Wirakempolo salah suwijining kali kang paling sangar kadeleng turung pernah kejamah dening manusia turung pernah kaedek dening manusia ya wacet gawe Sleman Lor sareng mimicet gawe Sleman Lor mimit tawes mimit sate Keding lamun bener-bener panggonan aku ning lebak yen bakalanang manusia kang Tragawani manjing ning panggonane aku kali Wirakempolo ya yen bakal aku lipangan ning waktu kieu mimi hajat carane sing benok jinse adoni mamai albinokin saking Sleman mimit kali Keding aya pasai Keding aya edino sebab perasaannya aku sejen ning lebak ieu bangsane ambon-ambon yang manusia ya ketenger mangsa urung wah ora salah adalah ning matane aku rupa-rupane manusia saya minggir ning sepinggire kali Wirakempolo iki mamaku Sleman Lor mimiku Sleman Lor mamaku Sleman Kidul Keding mamaku Abdul Goni kang Lorae Keding ya kabi bangsa ning manusia hati-hati kelawan tumindakan sira sapa setuhune aku ya batik sira manusia wapolan sesampune mantur kesubuh mamaku Abdul Goni Sleman Kidul sareng kang malam iranya Keding saking Sleman Mas Poim mimit cap gawe Sleman Lor sing mirangan rameang sahene lintang kaya ketutupulan sing padang ati bimbang pikiran sun dadi kemelayang aya nidang aya nidang aya alip tim BTS Ekstra Mas Datuk Mas Kapriek Keding Ibu Emil
saking Sleman dewek Timitalia sareng gawe denok bonde denok kaya pasaminan kaning acal sadewo Mama Trisno ekedi Alhamdulillah sedulur. Nggih. Meneng kelawan meneng kula ki rasa bangga. Ndeleng keguyubane sampean kabeh. Laka tuwa, laka enom, laka wadon. Dadi siji ning lebak iyen. Nunjukaken bahwasannya masyarakat Sleman itu ya guyub kompak. Cara yang bahasanya aja maning wong enom. Nggih. Walembuk sing lungane tatrak tutruk ya melu kumpul. Apa maning bulan nih kan? Aduh. Siapa ya? Sabancang kelingan beling Weru ning emboke makini sedulur. Anake Bikaspen big husband bukan ulang melu kumpul ning kene. yang Anake Big Husband. Iya. Aduh. Meneno. Aja mundur-mundur bae. yang wadon dewek ulang yang wedi Ya wis karuan semane senok mau wis langka ora wis lawas. Seken gari senok ya nutugaken. iya bener monone mah Kebonan kangkung ning tanggul ka bagus beli kan. ya bagus nih kan sekian mah Iya nih kan bener. Artine godonge amba-amba, amba-amba godonge lemu-lemu. lemu-lemu kayak Terus? sampean Ya artine tinggi Ono walau sing lembu nih kan. Iya. Jadi tanggulku nggawa barokah ya mau. iya bener kuno Anu Kang sampean kabaran nih kuno Mang Diman oh Mang Diman priben bata kawis dibakar durung. Ya dinakian ini arem bakar. Ku sampai ngajak kumpul dikit. Aja bengi kiyen sore kemis soalnya. Dah bagus bengi minggu wong bakar bata. Kayak konon. Ya iya aja padu bakar-bakar bae. Ale sang takdir bisa dipungkir kadar beli bisa dipungpang rela mati korban jiwa mamaku Sleman Kidul serang nokine geding lalu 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 Kang, nuhun. aja dingkong kok batak iki wis dadi pesenane wakuwu kene. Iya nih kan. Lamun dingkong kok wayang jare wakuwu. Oh bener nih kan. Angel kari kandak karo wong goblok. Di. Sampean ku segoblok rong goblok ngarane kuwi. Man. Wong ngobong bataku kudu nganggo petang petung. Lamun bengi ki endi maksa dibakar. Suki ki sore udan. Si bener kan. Arya apa-apa. Sok main doni kan apa-apa Ilok sampai. mulu kersane pangeran sampean. Durung weru-weru ilmu nih. Suki ki udan suki ki beliku. Kian sing nganggo jam tangan ki. Kabaran gini Kang Tenda Pek. Iya. Takon kula. Iya takon apa? Bakatnya sampian ya bener ngerti mah. Oh sing ngomong bata-bata kok sana primbone. Iya. Mancing ki bagusnya dinapak ini kula. Iya nih kan. Sing kira-kira oli akeh. Iwaknya gede-gede. Kira-kira ini dinapak Kang Tenda. Bakal mancing lah kata karandina. Oh, tadi dinapak baik bagus. Pengennya mancing kakap. Esuk. Jawa telu mangkat. Temenan beli segini Kang Tenda. Duh. Bakal mancing lundu mah ya dina-dina mengi-mengi gak ora apa-apa. Coba mangeka. Gedang rong bau bagus beli.
Sesampun ngaturaken matur kesuwun dihormati kaya pasaminangkane acal sadewa dewi. Kaya pasaminangkane acal sadewa dewi. Mame Trisno geding sing beputra sayur pasar Jati Barang. Sareng tim petengis sing mireng. Ya bakat takon tandurane kula wis ajeng cakokaken maning Kang katon ora sampean Kang. Ya bagian katon gaya kita kudu sing duwe. Delengen ning sepinggire tanggul. Tanduran gedang semono bagus-bagus subur katone kaya. Iya nih kan bener. Gedangnya bagus. Bagus. Didol ning pasar legane larang. Jadi barokah ya Mang. Alhamdulillah. Iya nih kan bener. Iya nih. Lebakian sedulur. Mungkin sampean kabeh tanda tanya. Kenang apa sih? Bakat dina bengi kemis kumpul. Kemis mana? Kumpul mana? Jare dewek maku lagi ayu bareng-bareng gawe acara kanggo syukuran. Oh. Ya beli no. Oh, dadi bakal setiap bengi kemis dikumpulakan sampean aku garap gawe acara syukuran kono. Rencana sore kemis sukikan sore Jumat. Iya sore Jumat. Tahlilan bareng. Ya bengikin mau obrolan dikit ngoprake maya sukiki. Sekian mah dikumpulakan dikit, kira kikine sing lagi repot ya kongkon ditunda dikit. Nah, Sesampun matur kesuwun tim PTS kaya Alif Kainida. Minangkane Mas Tatuk Mas Apre keding sareng nopine keding. Sareng Mameng Albi Mimitalia keding. Mimi cap gawe Mama cap gawe Sleman Lora. Mamaku Sleman Kidul Kang Kok dikit. Sampai ngomongkan syukuran. King tak bela-belani sampai ngomong bata ora sida. Nyampuk menawar harapan syukuranku sing kira-kira rame kakak. hari masalah ramelan beli mah tergantung rakyat kabeh. Mung hari sekin mah awal-awal. Babak-babak pertama ya kudu kengelan. Aja pengen langsung rame. Ya, Contoh siji bilang bara anak tanggapan pengajian mah. gini. Jareng basane ya tahlil. Iya nih kan bener. Apa sing bentuknya syukuran? Kan mau sampean kabeh nandur kangkung, bagus. Kangkung. Kang, sing arane pengajian, ari jare kula Mas Kiki maning baik sekalian tes talil. Mumpung ning bengi kiyen Kang. Ki ana bocah wadon. Arep diapakan anak ulane? Ana wong Ya wadon nih kok. sampean bang aduh. Ene Aja kerek pikir besak dikit. ya maukah ditutugaan dikit kandane iki. Nandur kangkung, bagus kangkunge. Bagus. Kampunge. Gawe bata, bagus batane. Bagus. Nandur gedang, bagus gedang. Ya ala becike belajar syukuran liwa lembu. Bener. Iya iya. Ya apa maning gurdek sampean kok. Bagen kaldina mengi-mengining kene. Cang. Ana sing ilok ngerasa aneh beli. Sampean ilok nisir bata tangai wongi beli. Ning lebah kiyen ke Kang.